yen wis turu dadi siji boro-boro ditonggoni rasane wis ora seneng gayane wis ora seneng kesiksa rasane badan sampeyan wis ora eman kanggo masyarakat Kuningan Majalengka sing bintang Citra Nada Bapak Rusmani Mama Ratu Ayah Rafael Ayah Krisna Katono Kakek Kang Rohmat Kok Ana sehingga sampai tidak kami ngaji ini ora suka antara kening wong tua ibu na puji sing ana ning Hongkong kang enok sakniti minangka dina kula dhewe kula kan ngerti sampeyan wis duwe rabe tapi aja maksa kula ora sanggup nyangka laraning atine laraning pikire lara segala galane lagi durung jadi siji emane setengah mati jaluk kalung dituruti jaluk lang diupui selalu disayang-sayang sampai